kalau ibu sampun datang wonten griya kula. Alhamdulillah niki nggih pun cekap. Mas Iwan, kopi aneh pun dikutuk. Ampun, ini kalau pun cepat dengan ini kalau betul dadu. Kalau yang premi, bosan ini. Otak pengawan. Ular tangga. Momon yang betul. Momon. Lo badai usul Pak RT. Iya, pripun. Ini kan Mas Iwan, pun dadu saya suruh bicara. Oke, ini kalau gak ada pandangan kan tadi. Oke niku majuan dados jubir wonten RT riki. Nggih, terus Mas Iwan tukang kopiok niku. Nggih. Tukang dadu nggih pun enten. Nah, mangke nek Mas Iwan jubir ngirina nesu mboten niku. Amin lah jadwal rondo niku tasih gesek. Nah, niku urusane niku. Urusane niku urusane kali keamanan. Nah, niku keamanane dereng dugi. Dalpo mudi dalpo. Kamarane dalpo. Dalpo teleng. Lah niku arep pripun niku wonten kelangan niku teng gampang niku dinyanyekke mawon. Kelangan isun. Oh, kelangan sepatu kelangan. Engko nek nggih kok dilihat tajeng usul malih monggo. Niki sing napa jimpitan. Kok terakhir-terakhir hilang, hilang terus nih. Jimpitan itu per rumah itu berapa sih dua malam? Nah, niku, niku gak jemput. Jimpit semut. Niku aja gue lo omong ke, niku mungkin gue lo bagi-bagi, uang niku gak lima detik gue lo. Mungkin buat tuh tadi omong ke sih, mungkin gue lo bagi, cari sih teriki. Apa kalau gak ada usul lagi Pak RT? Pripun pripun nek jimpitan niku saged kagem gopen atau sopen niku pripun? Niku saya niku usulan dana transfer dana niku ide yang bagus usulan yang masuk tapi buat tahun depan. Soalnya jenengan terus mboten saged. Ben kula sugi rumiye. Wonten dimaksimalke. Bener. Kok kayak ngene niku. Wonten usulan melih napa? Seksi konsumsi? Mau ya guyuan niku. Iki rekamane nggih wonten kok panjenengan. Ya dikirake napa mboten. Kok komen 50-50. Aman ta. Ini adalah kelas acting improvisasi. Begitu. Oke.